warahmatullahi wabarakatuh. Salam nama budaya, salam sejahtera kangge semuanya nggih. Wilujeng dalu ugi masyarakat dusun Sido Becik nggih. Desa Pulorejo. Nggih, lan wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa ugi perangkatipun, ugi Bapak Polsek juga Bapak Nan Ramil wilujeng dalu selamat bertugas. Kula kalian konco-konco badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari semoga Kang Mas diparingi perselintutan. Dikasih perselintutan untuk semuanya ya. Yang tahu lagu ini juga boleh ikut bergoyang. Aku tresno mresiamu. Budi Wijaya iki sayang-sayangku.
kini jujur saja kepadamu. Kau kakak yo Allah di emang rasa anggap temenan kok berpaksa. Tertanam dalam hati. Akan ku pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Katakanlah isi hatiku, aku cinta kepadamu. Wow. Wow. No. Mas. Langsung tanpa kita panggil sudah keberiduk ibu. Kena berselintutan langsung munggah. Kula seneng lek ngoten niku Mas. Ngono ta, lho. Tanpa kula berteriak, "Monggo ibu-ibu." Sudah gerak, kesawel lagu ini pewenak ya. Monggo. Nggih. Satu persatu. Nggih Mas, niki langsung kemawon. Ibunya minta gerikis. Atur salame mangke mawon nggih. Dikit tasik pupuanas. Ayo Pak Tu. Nggih. Yuk. Yo monggo. Budi Wijaya seneng aku. Yuk.
Barang-barang berdiri dan juga udah Fortuna Light. Ada juga trio irama guys. Ayo Bu. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes yo wes, don't make it kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes yo wes, anti pekero koroso. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes yo wes, don't make it kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes yo wes, anti pekero koroso. Lagi. Lo Ibu L kenapa turun? Pripun Bapak? Pripun? Dereng mantun. Pripun iki? Pripun tasik nyuwun malih. Oh nggih. Nggih, lewung samboyan Om Jono. Lewung samboyan kok seneng sih. Ibu-ibu kok jaluk samboyo. Niki bebek-bebek. Bebek-bebek. Iya, ada bebek-bebeknya satu. Heeh. Iya, bebek. Nggih yang diminta tembangi lewung versi Lewang. Samboyo. Yaitu lagu Cina nggih. Lewang. Lah nggih lewang. Yuk, monggo. Semoga The Lewang, lagunya Lewang.
Wow, Yes. semangat sekali ibu-ibu. Antusias Terima kasih banget. mami-mami. Terima kasih. Antusias banget nggih Om Jono. Mm-mm. Nyata niki seneng kula. Seneng seragame nggih, seneng kula apik. Meyayani banget, Nggih. nggih elegan banget. Aku ruame Mas. Pripun? Iki enak, aku kok rumangsa koyo leak ini di tengah-tengah. Aman. Oke. Nggih, sampun dari ibu-ibu PKK. Zeh. Barangkali dari Bapak perangkat dusun. Kita kasih kesempatan, pripun? Wah, sudah itu Sampun. perjalanan ke sini kayaknya. Nggih, Dari Bapak. perangkat dusun atau Bapak kepala desa. Oke, sambil menunggu matur sembah nuwun dumateng seluruh penggemar yang sudah hadir no nggih. Nggih, alhamdulillah di sini. hadir. Untuk yang request lagu mangke mawon kula baca. Zeh, untuk hari ini penontonnya full banget Om Jono. Full banget. THC Audio kerja bareng dulure Dewi Audio sebelah kanan. Oh nggih, dulure Dewi Audio. Pak Sutikno Kades dari Ngesian Matur Sembah Nuwun Pak sudah hadir. Piye gepeng dikekno. Pak Sutekno, terima Pak kasih. Sutikno, terima kasih atas gepengnya. Gepeng. Oh, saya tahu yang gepeng-gepeng itu. Si rahasia. Iya, gepeng itu enak itu. Erginang maksud saya. Nggih, rengginang lah nggih gepeng kan kerupuk kan gepeng Om Jono. Terus monggo. Pripun panjenenganipun Bapak Kepala Desa? Bapak Kepala Desa, di Bapak Sampun. Panitia. Oh medal, medal. Oh, rombongan. ya Yuk. Allah, Pak. Ini mau support Mas. Yuk Mas. Sik rada titik Mbak. Ya. Budi Wijaya iki Oke, monggo Bapak. Niku. Nggih, apa? Walang kekek. Walang kekek Geding Jawa. Ya, langganannya walang kekek Om Jono. Saya tahu Bapak Lurah ini. Saya sudah hafal Bapak Lurah ini. Lho nek mboten endel mboten payu. Nuruti Pak Lurah Mbrayu riyen. Monggo. Yuk. WK walang kekek. Walang kekek sing mabur ora sida tipe manjing sedulur. Walang kekek mencelok nang tembok kabar maneh mencelok nang bari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga sedangan mati edan kali kula kali ora nyebrang kana wate dan kemati kula kemati yen tak timbang padha pete tak rewangi duduk semar nyambur ramelok ngombe tak rewangi tak
selikur tak pikiri rame lan duwe ora lewat mancing sedulur walang keke walange kadung dawa sotange kala jenenge karo wong kakung nek ditinggal lunga ora rajawane walang keke walange kadung karo sotange yen ana dawa aja mengindo oleh ana ngendi Kini oleh keke sama diberi pinangkani. Panjang saya panjang Bapak Kepala Desa Berayu. Monggo lanjut. Nama Pak. Z apa? Lagu apa Bapak? Manut. Bojo loro sama niku siji gak ngentekno kok kate bojo loro. Entek ae. Cuma lagu doang. Bu, aku ada di celatu ya. Bojo loro Om Jano. Sambil nunggu niku delewo ke tak baca dulu. Dulu mawon minta waktunya. Request lagu dari Mbak Eva yang diminta Cinta dari Seberang. Motor Subaru sudah hadir Mbak Eva. Juga dari Mbak Vilda yang diminta requestnya Deno. Deno, Mama Vida. Nah ini dari Bapak Polo Ibul Sabu Nanggap Dewi tanggal 20 bulan 9 2026 Balung Ganggang Randulor Peterongan. Lagunya yang diminta lah niki PR. Insya Allah ben mawon nggih. Z, napa niku? Dukun Asmara. Nggih, ditunggu. ZPR nggih. Insya Allah besok lusa besok libur satu hari lusa. Cek latihan rumiyin. Karena ini lagu udah lama gitu loh. Nggih, kula tak kulaan Dukun rumiyin. Asmara ditunggu. Nggih. Nanti saya simpan kok, enggak saya Nggih. buka ini. Monggo, Bu, yuk. Bojo loro Sumat. Bojo loro. Jenengan bojo temen loro, Pak. Ngatasi loro. Sok, sok. Ayo ya. Banyor. Enak. Bojonya dua enak enggak? Enggak enak, deh. Enak siji ae. Oh iya, sate untuk selamanya. Sing bojone anyar. Terima kasih. Ayo Bapak Lurah, ayo Pak Nur. Siramu rapi so turu. Ando mesra roman, uga ando waktu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Ando rasa iki rasa no dewe sing tau gadino maherono adalina balik kene aduh enake sing sedino iya sih kanggo siapa ya sing sedino kanggo mami Anur.
Yang keras, kurang keras Pak. Oh, Bapak Lurah mintanya cucak rawa. Ya mene lho Pak, senengane cucak rawa wong iki. Manuk isik ngilang sian Pak. Oke, mintanya keong racun. Gak sido manu-manuan durung wayahe enak coba-coba. Enak dadi keong-keongan ya, Mak. Enak dadi keong-keongan ae. Iya. Nggih Pak Lurah nggih. Siap. Ora sida manuk dadi keong. Dadi keong. Heeh, Bapak cek geremet. Enak sing gremet-gremet. Nggih mangga Mas. Keong maksudnya. Goyang kembali sama-sama pasukan goyangnya mana? Suaranya. Hai, hai, hai. DJ Aurio. Bunyi pinjol. Tangannya di atas. Goyangan bareng. Sama teriak lontrong, lontrong.
Lo kandhane ya. Keong racun sampun. Nggih. Ikut kasih malih. Mbak Meni, Napa Mbak Nur? ping pisan gak kaya ping pira Mbak Meni? Gak kaya ping 13. Krasa penak lo njaluk nambah terus lo Mas Jono. Nah, nggih. Gak apa-apa. Kandhane yo. Ini panitia masalah ini. Oke. Jadi yang request dari belakang yo sabar. Bu. Sabar, nggih. Sabar nggih. Nek mboten saged dilayani ten campur sari saged serba Nggih. serbi. Sidone napa Mas? Mas, You know, mantun sing gremet keong Nggih. racun saiki diganti kawin kontrak. Njaluk dikontrak. duit. Kandhane kok ya. Nggih, monggo. Ajur. Barangkali bapaknya wonten ingkang duit, pengen nembang. Agak ya pengen nyanyi, ngono ngono dirasani. Wonten ingkang duit? Nggih. Bapaknya mau? Oke, siap. Siap. Monggo. Yuk, Nggih, terima. yuk. Kawin kontrak. Dikontrak-kontrak, Mas. Terima kasih. Ayo Bu, munggah Bu. Barang-barang begini saya ada THC Audio dan juga Dulu Radio. Kewaktan kewingan isap kumpul kumandang seliramu tangiskan terharu aku mawar akhirku jatuh cinta sebenar kita ini hanya Budi
Terharu aku ngomong akhirnya aku jatuh cinta Oh ya, ya. No, jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untukmu. Imbu Mas, imbu. Gak fokus cah iki. Nggih saking enake niku wau nggih. Mosok niku gara-gara kepeng. Loh, kerupuk. Iki gak kena cak guyon cah iki. Oke, durasi waktu tinggal satu lagu. Di sini ada Cinta dari Seberang, juga Deno. Kalau enggak dilayani mungkin ten Bedayan. Bocoran dari Trans Jatim nek gak dilayani nanggap dewi bolo bagus. Percaya. Ya iya tah. Nggih lagune manut Bapak, engko ndang tayub. Tinggal satu lagu, Mbak, nggih. Napa niki? Manut seperti rawe. Tinggal satu lagu, Bapak. Duh, Napa nak? bojo loro lagi. Wong kok sampun. Kok orang sini sukanya bojo dua sih? Nuwun. Yuk, manut mawon Bapak nggih tinggal terakhir. Kesana Mama Firsan iki nggih penggemar setia ning. Nggih. Ayo. Oke, yuk dikasih Deno. Oke, bolo. Nggih, nanti bisa ketemu malih dan acara budaya serba-serbi. Maka yuk Lewong. Sayangku sing ayu dhewe kurang apa bakal tak upayake ibarate saisi bumi kowe sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disedih ora bakal tot ora bakal mundur lumaku jemput dengan kayangan rumus suaraku ayo ora bakal cukup latansi mugi indah ayumu kaya widodari mungkin iso antek lagu nyeritake gadene rasa sayangku sing tenan aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disedih ora bakal luntur ora bakal mutir. Terima kasih. Terima kasih ya. Nok, Deno. Budi Wijaya.
Terima kasih. Tembang terakhir Deno, request dari Mama Firda. Untuk cinta dari seberang mangke di acara budaya serba-serbi. Gini. Nggih Mas Yono. Jenenge suka ing lalu waspada waktune terbatas kita bagi-bagi nggih. Dikarenakan lawake niku mangke nggih butuh napa nggih waktu juga ngoten lho nggih. Yuk monggo perform terakhir. Yuk. Ayo yuk. Ya, ya. Tembang saka wetan. Iki lho turu budaya Wijaya. Yo. Oh ya. Senangnya dalam hati kalau beristri dua, oh seperti dunia tak ada yang punya. Kepada istri tua aku sayang padamu, oh kepada istri muda I say I love you.
pandai berbohong, masih pandai benar. Oh tetapi jangan sampai apa jatah berat. Budi Wijaya iki. Jose. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.